tanah India kumalaring Taman Sari Nuswantara Ayo Virginia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Umi Hafifah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Siap ya, Nduk? Alhamdulillah. Sasi apa kayak sampean terpapar COVID-19 ya? Akhir bulan Juni. Positif ya? Positif. Mengandung? Mboten, positif COVID. Hah? Oh, COVID mak teratap tak kira mengandung. Iya. Bocah imane kuat mengandung. Pinter teori ini, ayo. Jur tularno karo para warga masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu. Gejalane kuwi kepiye? Nah, awal-awale kok sampean ngrasake yen awake ora kepenak kepiye? Apa sik? Sing ngrasake. Taman niku sesek ngoten niku. Sesek. Nggih. Sesek bibar niku benjenge pun panas, demam. Demam. Nggih. Demam terus mumet cekot-cekot ngoten niku, Pak. Cekot-cekot kok yo pantek ndase ngono kae. Nggih. Oh iya. Cekot-cekot ngoten niku terus kula ditelepon Bu Kesi nika. Heeh. Soi ngono. Terus akhirnya kula ditesne ten Kusumahati 2. Heeh. Nggih, mriko. Yaten kae. Nggih, ternyata kula positif. Positif. Nggih. Terus bibar niku hari pertama kula positif, kedua ketiga niku ten badan niku ngetok-ngetok ngoten niku lho, Pak. Saya to kae nalika diteske swab antigen sampean positif kae lek terus nangis to kae. Nangis. Sing kok tangisi apa? Kula ajre kok, Pak. Ajre ngopo? Ajriye nek napa nggih? Terus sedaya niku malih ten kula malih menghindar nanti lho. Oh, ora kok menghindar, itu untuk kebaikan kita bersama, keamanan kita bersama. Iya, tapi anu napa kula ajriye nek bibar niku kula kan pun negatif. Pun mboten anu, mungkin pas kula pun negatif niku mungkin tetep anu ngoten lho. Oh, tetep ngoten. Oh iya. Ngoten niku. Jadi selama awakmu karantina mandiri iki ya bener-bener nek kancane ning kos-kosan. Mboten wonten. Dhewe kae. Ya, Mbak. Oh alah, Nduk. Malah ki nggih prihatin ya, Nduk. Nggih. Terus kegiatanmu nggih ngisi kekosongan ben ora gabut ning kos-kosan ngopo? Senam. Senam. Nggih. Senam apa? Kula senam SKJ ngoten niku. TikTok kok. Mboten. Oh, SKJ. SKJ ngoten niku, Pak. Ya golek keringet. Nggih. Dede. Nggih, Dede. Heeh. Mula ya kuwi sing jenenge menjaga prokes ki ya penting. Nggih. Heeh to. Nggih. Siji menjaga prokes, yang kedua pikirannya selalu positif. Heeh to. Nggih. Ketiga olahragane aja nganti keri. Keempat itu yang terpenting adalah selalu berdoa kepada Tuhan yang Maha Esa. Nggih. Ya, Yo, saiki pelok barang kira-kira nembang apa langgam apa? Napa, Pak? Oh, andalane Umi pudang kuning. Ya wis ora apa-apa karo nggih kangen-kangenan sik ya pudang kuning. Pudang kuning para penonton setuju nggih? Wah, nggih cocok. Yo slendro sanga yen ngono. Ayo, coba. Iki mergo ya kanthi tembang iki sing dadi pancatan Umi mbiyen iso viral. Wah iya, saiki sapa-sapa malih ngerti karo Umi. Ayo, mergo ya podang kuning kuwi. Iya, Ya coba dibawani. Nah. Mangga. Nadia
lanjut temong paksi. Paksi apa, Nduk? Manuk, Pak. Ah, pinter. Heeh, lek bab manuk cerdas kowe. Ha iya. Ya kuwi kok ya. Terus ya ya halus manis nangsa make nembang suarane apik ning ya kuwi bener Pak mau ekspresine aja nganti lali ayo mesam-mesem ngono wis to wong ki lek ayu ditambahi mesem walah kuwi jan kaya swarga nyawang awakmu kuwi ayo yo wasuwenggan kumlah nonano golek isi podang jenar nana iba bunga nyanding bisa Oke, terima kasih. Ki dilanjutke dangdute Mas Gareng. Men Tolenoval ya nyambut gawe dicucuke le SSN. Nah iya. SSN kok gandengane karo dangdut. Men terhibur kok timbangane loyo terus. Nah iya. Heeh karo nggih njlimur kuwi winginane bar cekel polisi pedae ning Polres saiki. Nah iya. Ngenteni sidang sok tanggal 9. Nah iya. Wah, jan mesake mulo ngalor ngidul ngegrab. Iya, cekel nang ndi? Ning pedaringan kae nggen dundunan kan jane ora entuk medun lho. Deke medun rono mongko kuwi larangan. Iya, Prit polisi. Kamu tidak tahu aturan ya? Tidak tahu tata tertib lalu lintas ya? Tahu, Pak. Kenapa kok dilanggar? Saya nggak tahu kalau ada jenengan, Pak. Akhirnya mulai melak di papak winong kuwi. Ayo, wah, jan sakno. Ayo. Cobane wong TI ngono kuwi. Ayo. Ya, Bang, yo diaturake. Podang kuning kunjuk dumateng sedaya para lenggah. Dados. Ayo, Om. Oh
terima kasih. Ayo Swarawati. Sampeyan yen wong Jawa Timur iki njajal tembangno cara Jawa Timur sing ngetan dhewe. Ayo, cedak alas pur. Hah? Banyuwanginan nggih. Banyuwanginan, sampeyan nembang Banyuwangi karo mburi nek swara dolanane cah cilik-cilik ngono jan wangun suasanane kaya biyen ngene iki yo an. Ayo, biasane ngene tambang kek-kek. Ayo, tewet dhuwur terus nangis. Iya. Biyen ngono kuwi. Jajane glali yen biyen kuwi. Ayo, terus kelet nggen cangkem ngono kae apik ngono kae. Ayo. Yo Mbak Birgita yo nggih nglipur piyayi Krandon men saya semangat pikirane positif satemah Raharjo ing Krandon yang tercinta. Ngono kuwi. Bawani Bir. Yo. Nggih. Mampiat mayon Matur nuwun iki ya ditunggoni karo kadangmu Sinarawati saka Jati Malang. Wah iya, Mas Bagaskara Wisnumurti. Ha iya. Kuwi jane ya main grup Madangkara kuwi. Ha iya, Ning ya duwe kok Kementerian Pendidikan Budayaan biyen rung entek kok Dek. Ha iya. Wis entek lagi gabung Dek. Ha iya. FBK. Jek turah akeh kok. Ha iya. Heeh. Sugeng lenggah Mas Bagus. Iya iya. Oh iya. Yai Nuswantara. Iki rada lemu sithik, rada gedhe sithik wis kaya Luna Maya lho. Ayo. Wis iso adu sorot karo tutik wisan. Ayo. Ayo. Yo Bir. Asli Banyuwangen. Keri ya kendange kok. Iya. Duwe kok. Duwe kendang gaden. Oh iya. Mlumpuk nggon kuwi yang basa gaden mlumpuk. Oh iya. Ayo. Ayo men, yo. Tanah India kumalaring Taman Sari Nuswantara. Oh. Ayo Birgita. Oh
kekasih. Ayo. Suara hati seorang kekasih. Ayo. Mangga, oh ye, dados.
kasih Mbak Birgita. Ya Bu Kesi Rahayu, Bu Kesi Rahayu. Yen 2 tahun kepungkur, 3 tahun kepungkur sowan ana krandon kene piyayine sik rada lemu. Ha iya ginak-ginuk. Bareng saiki sowan di masa pandemi, wah piyayine trincing terus. Wah iya, Biyen yen lemu jan kaya Bu Tantinah bareng saiki kuru ngene iki jan kaya Dewi Persik. Ha iya. Ayo, temenanan kaya bojoku salin malian. Ayo. Tenan temenan. Ada warna baru, suasana yang beda, semakin lincah terus. Iya iya. Selamat siang Bu Kesi, selamat siang. Selamat siang Pak Bagong. Nggih, sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Ayo matur sik karo para Pak RT, Pak RW, karo para masyarakat Krandon sik. Iki bejo awake dhewe iso tanggapan temenanan iki. Ayo. Nggih Mas Bagong, ning kuwi mau lho lekmu apa jenenge ngendikanmu lah aku isin ngono kuwi. Lincahe Rangwati kuwi lho, isin aku. Lincah anggone mendidik rumah tangga, anak dan istri gitu. Amin. Oh iya bener. Betul. Ayo, nyatane ya kaya ngono. Ayo. Nggih, kula badhe ngaturaken panuwun dumateng sedaya warga masyarakat Krandon ing dinten sakmangke tasik paring kapercayan dumateng bojo kula lan kanca-kanca karawitan Madangara kinen nglipur warga ageng wonten mriki ing adicara bersih dusun nggih Pak, Bu. Panjenengan sampun paring rejeki dumateng kula lan kanca-kanca. Saéga kula nggih badhe ndedonga tumrap warga masyarakat Krandon mugi-mugi tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Keselamatan donya prapteng akhir. Amin. Dene mengke taun ngajeng rezekinipun tasik dipun paringi lumintu sampun kesupen nanggap wayang malih nggih Pak, Bu. Matur nuwun. Ya Allah Pak, seneng aku ning kene. Nang apa? Pokoknya seneng, paling seneng apa? Iki mau ket aku teko sore esuk iki mau nang mburi jajan panganan is banyu mili. Enek sak bangsane gedang, kacang. Apa mah lento, akeh banget. Iki mau. Segone ya ene metu ping 3, Pak. Pertama mau apa jenenge daging. Ya, sing kedua sop. Ping 3 sego pecel. Oh iya. Ya Allah, matur nuwun nggih Pak, panitia. Jenengan kok ngertos, yen yoga kalih sindane ku anggere tanggapan ngeten itu gampang luwe, Pak. Nggih matur nuwun. Ya Bu Kesi, ya muga-muga dadi amal kesayenane warga masyarakat Krandon panitia Sinoman kabeh anggene kepareng ngrengkuh ngurmati aji-aji karo seniman sing berkreasi awan iki Bu Kesi. Nggih. Lah mula saiki kanggo srana apa leliru tondo tarima kasihmu matur nuwunmu karo warga masyarakat Krandon ayo nembango wis. Nggih Mas Gadong. Wis. Nembang. Ayo apa wis arep nembang apa bebas wae. Iki nek pamundhut nang kene iki santai. Piyayi kene iki di apa ki caosi babakan lakon ya seneng, dinehi sabet ya seneng, tembang klasik ya oke, sing gradakan ya siap kene iki wis to. Yo. Nah. Nggih. Nembang lagunipun Mbah Kakung Sukron Suwanda. Apakah itu? Sesideman. Wah iya, Sesideman. Tresno Sesideman larasi slendro patete songo. Menawi niki priyayi mriki enten sing seneng bawa lho. Menawi apal monggo kula aturi bawa Pak. Sinten Pak e? Niku wau bapak-bapak sepuh niku nggih wau pas nembang ilir-ilir nggih keplok-keplok kali nembang kok tumut girong. Niku sing teng wingking ketonan masker ireng dingenekke niku saged nggih Pak. Nggih. Pak RW. Monggo Pak RW, mriki Pak. Ayo, mboten. Oh, injih, mboten kersa. Ya, sampean wae, Pak RW ben menikmati kok malah. Wiwitane anderek
karo apa wektune ya, Truk? Iya. Dadi setengah siji awan panase ngentang-ngentang. Apa nyetel radio mak ceklik batune anyar ndelala kaya pas muni sesideman sinembang Bu Kesi. Ayo, le nyetel ning lincak pring ngarep omah kae, angine sumribit, cawisane gedang goreng anget karo wedang teh kenthel. Iya, bar kuwi tukang kredit teko. Partose lak jayae ndo sura klepat. Ha iya. Ciling kok ijek ngono kuwi. Iya. Lah iya. Bendera terus kayu yen slendang Nai. Suara kurang pramana ning wasis angung krom Nano angung krom marang bendara tiasu les tiap pijer ngincangake alis masuk. terus tresno sasi demam Monggo Bu Kesi. luweh becik patenan bintang perpisahan
wong bablaske dangdut ning irama slow. Wah iya. Aman-aman kok. Iya iya. Urip ana